Putra wayahku Gagak Sirta kanthi wis nyuwun pamit ana ngarsane bapa kula Gerda. Panyuwunku marang kita Gagak Kelik. Senajan to kita wis bisa nampani, senajan to kita wis bisa nampa wujuding pusaka, nanging kita aja nuduhake marang liyan patah candala ya secara langsung aja hatikan hatiku iku watake kewan kang ora duwe suka sinta. Mula saiki Gagak Kelik jumeneng kok ngadeg kok. Ini tak paringi pusaka iki dudu pusaka lain-lain. Pusaka iki kanggo pusakane satriya. Mula ojo sampe pusaka iki mbok gunakake tumindak ala marang sak padha-padha dosa. Banjur saiki Gagak Kelik iki carane pusaka sing ngalap pusaka kita iki monggo tak patrake marang kita. Bapak sesembah Piye kekarepane kita? anggen kula teteki kalah brata lamine sekarang dosa kawula Gagak Kelik nampi pusaka ananging kula dereng mangertosi mongko nampinipun pusaka menika kados pundi katiyasan ing Yer Gagak Kelik ngarep aku wis matur menungso rika alam donya kudu tansah sabar nglakoni anrimo. Lamun to kita kepingin ngerti sejatine pusaka kang mbok tampa wis sejatine aku ora menangake nggih. Nanging kanggo kapitayan kanggo antep-anteping ati coba Gagak Kelik kepingin ngerti aku arep mbok kapakake. ateges kula mboten nyados pating dayane pusaka menika nggih mboten. Ananging kula kepengin kula kados tingkat daya napa dikeparekaken. Ya ora apa. Mung sepisan iki bae Gagak Kelik tak parengake nyoba utawa kepingin ngerti kadigdayane pusaka kang mbok tampa. Menawi Bapak Guru parekaken anggen kula tingkat daya pusaka matur sembah nuwun. Nanging aja pisan-pisan mbok pindho Gagak Kelik. Gagak Kelik, Lho katimbalan Bapak sembah. pancen kowe muridku sing tak gadang-gadang dadi gantine wong tuwa bapa wong kaya aku. Nggih Bapak. Nanging Gagak Kelik tak ambali maneh. Ojo sampe pusaka kuwi mbok gunakake tumindak candala.
Aja sampe pusaka kuwi mbok tindakake tindak Allah marang tak padha-padha. Ayo, tak suwune marang ngarsaning Gusti. Supaya kabeh ana ing padepokan kene padha ayon tentrem, ora ana alangan apa-apa. Ayo, tak derekne minggah sanggar pamalengan. Nuwun marang ngarsaning Gusti supaya ayu kalih ing sambe kala. Apa sesepan. Sampun dakuake no. Ya. Gagak keling. Budhal saiki uga tak ibaratake, tak ideni kaya banyu mili. Ning pesenku sing kaya mau kae aja nganti lali ya ngene. Ayo, kita budhal. Aku tak munggah ana sanggar pamalengan nggih.